Yayi karawaning pon kakeng sak kelorot. Timbang marah caturan bacot lo dajal. Nyodra wis metu limbuk ya nduk. Penak anjen Pak Siswa ora sabras bres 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 langsung metu limbukan. Iya, Mak. Biasane ngene aku wani njaluk wedang kopi ning iki ra wani aku nduk. Lah kenging napa kok mboten matur? Ora patek wani aku. Suara suling mandang suara dan paling ulan apa setia ninggalakon setia ninggalakon seno mati kutu eling ang pemaring kutu eling karo sing pemaring luwe-luwe bengi iki alhamdulillah mawawan diparingi nugroho wujuding banyu tiba bengine terang ya to alhamdulillah moko banyu tiba mawawan iku diarep-arep wong sak Jepara ora sak Jepara to sing jo gadu-gadu ni alhamdulillah ngerti kok ngerti hartono digawe Allah tenan itu ngerti ya alhamdulillah bukati ku jani rak ngolo mandung mangkat pekero orang sambah nyoni ayo kepati kuda salaman senorambi ya eyo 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 iki mawa pitutur kang becik wong urip ning alam donya iki bebasan mampir ngombe. Ki wis ngombe urung? Dereng. Oh, urung dek wis sak kerat kotong kabeh. Ji, iki ngibarate mampir ngombe wong mampir ya mung sedelo. Mula sing utama pumpung jiwara sregep ngibadahe rukun karo kancane, rukun karo tanggane. Nggih ta? Alhamdulillah aku nek nyawang wong daerah Kepuk, daerah Tengguli, ayu-ayu kabeh gumun. Sampean iki kok ya. Lah aku mbiyen iki kira-kira kurang sithik pe dadi wong kene aku. Lho. Pripun ngono iku Mbak Kesi? Perasaane sampean. Oh, masa lalu kok ora masalah to. Ayo. Unine wong sike harane ayo bangun negarane sing sayo sing rukun Oh,
darum mangkat ya dijak ini kok aja meleke weh tak gumun aku ah. Matur nuwun diajeng Trika Wulandari dari Pinaralenggan.